Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki jamaahipun umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki jamaahipun Allah. Enten ingkang kitab jamaah tanglet. Dos pundi lek tiyang sering urunan termasuk nyorok-nyorok tanahipun tangga menika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niki sing ditangletaken tentang masalah tanah tetangganan menika menawi nggih sekitar-sekitare niki kajenge adu domba napa kajenge ya napa kula mboten ngertos, tapi kula ambil krana panjenengan tanglet tentang nggadahi tangga ingkang nyorok tanah-tanahipun tangga-tangga menika. Pun jelas ten Allah disyariataken sapa sing nyorok-nyorok tanah tangga menika mongko makih pun pecah diancam datang Allah disiksa kubur menika. Dan umum menika nggih ilmune sampai wonten ingkang artis nyanyi menika nyanyiaken dadose tiyang ingkang tetanggan menika nyorok-nyorok tanah tangga menika sampai dinyanyiaken dateng lagune artis Ida Laila nika terhimpit oleh bumi. Lah niku seakan-akan niki nggih pun jelas bumi niku mboten terami. Krana lelakune semasa hidupnya sering nyoroki tanah tanggae. Lah nggih niku nggih. Niku pun jelas ten Al-Qur'an ten ayat-ayat Allah nggih pun disampaikan. Mongko panjenengan tanglet nggih wajar-wajar mawon kula jawabi kalian umum mawon nggih niku dadose panjenengan ilmu niki pun sampai napa ingkang nggih pun enten hukum cara patokanipun tanah agraria niku nggih niku mawon kan wonten patoke wonten buku sertifikate menika kersane mangke mboten dados pelaksana nggih sing nyorok-nyorok tanah niku. Lah niku nggih atos-atos panjenengan iki mboten peduli sinten mawon. Dados seco seuripe nyorok-nyorok tanah tanggae. Tapi Allah pun menyariataken syariat kata makrifat pun ditulis datang Allah aja sampai ngelaksanakno nyorok-nyorok tanah tangga. Moko engko lek pun pecah di alam kubur menika tersiksa terhimpit oleh bumi. Lah niku nggih pun diremehaken niki. Niki sak bandere sak hake Allah sak sesungguhnya. Lah napa malih nika jenengan tangletaken lek tanah wakaf nika. Lah niku nggih bahaya, lebih bahaya malih niku. Moko menika tanah ingkang diwakafaken dateng mbah buyutih panjenengan termasuk didamel dalan umum. Niku mbah buyutipun panjenengan pun makhofaken sehingga dados dalan. Lah panjenengan sebagai anak putu akhirnya berpikir, nggih kula berpikir, lho iku biyen tanah mbahku, lek mbahku ndak makafno gak dadi dalan. Wah iku sakarepku dhewe kok masih tak gawe ngono. Apa jarene aku ah. Lah niku sing garai dados bahaya dengan dalil aku wis gak duwe, aku sing ngene, aku sing gak iso. Niku pun mboten saged ingkang ngucapaken niku mbah buyute panjenengan kudu panjenengan mung ningali mawon dados barokahe ahli kubur mbah buyute panjenengan. Dadi ganjarane, dadi ngapurane Allah dateng ahli-ahli kubur ingkang makofaken tanah didamel dalan meniku. Nggih. Anak putuhe pun ora usah ngurusi niku. Niku gak usah berkata bahwa iku biyen lek mbahku gak
makofno tanah iku gak ono dalan iki buntu iki ngene. Lah niku nggih atos-atos panjenengan sebagai anak putu senajan dados ahli waris tanah niku, tapi lek mbah buyute panjenengan menika mun ngikhlasaken dadi tanah wakaf senajan dados dalan, aja sampai diaru-aru, aja sampai diruwet-ruwet maneh. Lah niku moko lek wis dadi ahli kubur mbah buyute panjenengan menika wis urusanipun prilakune kehidupan semasa hidupnya dan alam kubur niku napa malih sampai dilewati tiang-tiang. Lah niku sedekah ingkang boten krasa niku. Dase kula elingaken dhateng anak putune aja sampai kados ngoten. Napa kula niki kok sanjang ngeten krana kula diparingi Allah ngalami kalian ingkang bersangkutan. Lah niku nggih akhire kula saged eco sanjangaken kados ngeten senajan mboten enten kitabe nabi niki dilewataken dhateng Allah, kitab jamaah ditangletaken dhateng kula. Lah niku nggih lek niku wau tentang tetanggan, lah niki wau tentang makofaken tanah dados dalan. Lah niki nggih ngoten tanah wakaf ingkang didadosaken mushola, ingkang didadosaken nggih tempat-tempat ibadah menika atos-atos niki lebih berbahaya atos-atos kanggene sing tasih urip-urip menika. Lah niku misale singen enten nggih sing babat alas mriku nulungi tiyang, wis langgariku nggonono ya rumaten ambek muruk ngaji neng kono. Lah niku krana tiyang sing ngene mboten berpikir sing ngene sing ngono, masih gedhe ya apa lek gawe tanah wakaf ya diwakafaken. Lah niku moko ingkang sing dados diamanahkan dateng yang ingkang gadah tanah kudu dijaga sak temenane. Senajan tiyangipun pejah kudu dikirimi suratul Al-Fatihah. Ojo gak dikirimi suratul Al-Fatihah akale mlaku. Engko lek tak Al-Fatihah terus wong iki weruh lek sejarah iki tanah iki tempat musala iki biyen teke Mbah Iko aku mek diamanati tok wis gak tak Al-Fatihah cek ilang sejarah dadi tanah wakaf iki putekku. Lah niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mongko sulit nggih anak putuwe sampean kaya enak tapi manggon tok nggone tok, tapi teng Allah diancam senajan sampean dan mriku ngimami senajan sampean dan mriku ngajaraken ayat-ayate Allah, tapi Allah ingkang sanjang awas kon lek mati kok bakal nerimo azabku. Karena iku tanah wakaf sing diwakafno nggih mbah-mbah sing tiyang meniku. Lah niku nggih atos-atos panjenengan apa malih sampai sebagian disurataken enten surate pribadi. Wedi terus anak putu lek njaluk. Lah niku dalil dirinya. Sehingga yang mewakafkan tanah itu, yang memberi amanah tanah itu tidak dikirimi suratul Al-Fatihah, dihilang-hilangkannya, malah diakui-akuinya. Apalagi sebagian disuratkan sampai ada surat pribadi. Nah niku moko nggih anak putuwe sing diamanati niki wau mboten enten urusane kalian nggih musala ingkang diwakafaken, tanah ingkang diwakafaken niku saenak-enake dhewe, sak karep-karepe dhewe ya gak apa-apa. Moko meniku bertanggung jawablah di kematianmu nanti, di kuburan nanti akan terhimpit oleh tanah-tanah yang jadi amanah untuk diwakafkan, untuk diwakafkan para agama pun Allah atos-atos panjenengan nggih. Hati-hati pun sampai ingkang nglaksanakaken bab tetanggan lek tanah tangga nggih tanah tangga, lek tanah pun diwakafaken dadi dalan nggih tanahe dalan umum menika, lek tanah wakaf dadi musala nggih diamanati krana datuwa pun sampai diakui diri ingkang kula sampeaken niki
Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.